Lokasi liaran menuju spot liaran dulu. Yuk, kan harus ngalor, aku tak nusuk kene sih. nusuk di Pak kok. Kan ada titik manis sih kok ono ya. Oke. Wah, gue istimewa. Pak Juki. Saya menjegur di sini ya. Titik aku gitu dulu Pak. Oh iya, siap. Aku tak tinggal kono. Nanti kalau ada kabar, wow. Pak Man, wis mulai nyemplung ngene ra apa-apa. Milih dhewe. Spot ekstrim. Terompot sih, lagi ngulan apa? Tidak ombong. Masuk lingi-lingi. Siapa nyobok dulu. Gone ekstrimnya pol. Ini rapet. Tunggu hasil ntar sore. Kiwak kesangkut. Kiwak kesangkut. Woi. Sampeyan kok wis babon iki piye iki? Iwak. Aduh. Iwak abing. Ngok. Ini dulu.
jagung merah. Potnya full ngiringi. Abi ngorona. Spot militer riwake kok ngene iki. Kakak adik. Bentuke wak tarang sak meneh. Iki yo. Mbok yak ngono kae. Dhuwur. Apa Pak kok? Gede-gede mulai. Pulang. Iki hasilnya hasil ambil 4 likur. gat 4 likur full narang kabeh wae. Ndi ya? Tak amang aku. Iki lho, ento posting ya iki ngene to. Ento posting. Entoke rongri. Narang kuwi. Serapate dak ono, narang. Full narang. Sing penting hukum lah. Ya aku gak pertama kali di video bawa. Iki wae kene. Kuwi sepote iki. Ini lho tekan iki lho. Budi. Ya. Sepote kene. Ki wae iki. Tebake. Iki wae iki. Nah. Iki ana sing sari iki ya. Heeh. Ini sari. Ya wes. Oke. Wes, Pak. Wah. Oke. Yuk.